warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Faslun fi tahdhir min ar-riya. Wa iyyaka wadiyasiru waria alan pamer pamer fainal maka satu neria iku yuhbitu ngerusak oporia amal ing amal wabtilulan batalakan oporia asalaba ing ganjaran wayu jibulan netepaken napa ria amakta ing bendu wali kobalan siksa pokon sama ulan teman-teman ngarani hu ing ria sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diarani asir ka ing sirik al-asoro kang cilik. Wabila hadithis sahih ku tetap na hadith sahih anu saking kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam utai dawu awalu khalqillah tusla bihimun nar talatatun awalu khalqillah utawi kawitane makhluke Allah tusla kang dileboni biha kelawan bihim kelawan khalqillah apa naru nar tusla kang dileboni bihim kelawan khalqillah apa sing dileboni an naru neraka iku thalathatun telu satu rajulun qura'a kang maca sapa rajul Al-Qur'ana ing Qur'an liukola drapon yang tadi usapakan opo innahu satu nirajul iku kori'un ahli maca warajulun lan wong lanang ustushida ustushida kang mati sahid soparajul kang mati sahid soparajul wama kotala ora peperangan sapa rajul ora peperangan ila liukola ayin drapon yang tadi ucapakan apa innahu jariun innahu satu rajul ku jariun wongkang kendel wongkang kendel warajulun lan wong lanang. Yang ketiga, lahu kang ikut tetap pada rojul yang ketiga ini malun utai banda. Tasodako kang sedekah sopo rojul minhu saking malun. Sodakotan kelawan sodako. Liukol, drapan yang tadi ucapakan opo innahu jawadun. Innahu satun rojul ku jawadun iku loman. Al-hadithan terus nasiru yang hadith bimaknahu kelan maknane al-hadith bimaknahu kelan maknane al-hadith waryau tawiriya iku imbarotun tetambungan antola bil manzilati saking murih pangkat kedudukan pangkat indan nasi indam sandingi manusia mencari kedudukan di sisi manusia bi amalin kelan amal yutakor robu kang digawe memeret digawe memeret mendekatkan diri opo bimithli kelan sepadane amal opo bimithli kelan sepadane amal ilallahi marang Allah Ta'ala
Salati kayak salat wasiamilan puasa. Fain asa sama kalon kerasa sopo siro min nafsika saking awak siro biria iklan pamer falatat lubanna maka aja merih temen aja mencari temen sopo siro al kholaso ing selamat minhu saking ria selamat minhu saking ria bitarkil amal iklan ninggal amal. Jangan juru amali terus mandek ah, takut ria. Jangan. Terus mengamal. Kalau ninggal amal, fatakunu. Maka ana sopa siro. Fatakuna maka sebabe ana sopa siro. Nasab. Fatakuna maka sebabe ana siro kukun ardoita teman-teman ngerido akan. Ridho akan sopo siro asyaitona ing seton. Kesenangan tuh seton ya. Balalika balik iku ing atase siro. Antaduro utayenta. Angen-angen sopo siro. Hakulu amalin utawi saban-saban amal. Latas tati ungkang ora kuasa sopo siro. Ora kuasa anta malahu ingin tang lakoni sapa sira hu ing kulo amalin illa haitsu yaroka angin ing dalam panggonan ningali ka ing sira sapa nas manusa ka haji wal jihad lan jihad wa talabil ilmi lan muri ilmu wa salatil jamaati wa malan barang jaro kang lumaku apa ma majro dalika yang dalam gon lumaku namkan haji jihad tola bi ilmi sholati jamaah wa alaika maka iku ingatasa siro antaf anlahu tayin tangan lakoni ini khobar ya fakullu amalin tadi fakullu amalin latasatu iku fa alaika antaf anlahu Faleka maka iku ing atase sira antaf anlahu tentang lakoni sapa sira hu ing amalin kulu amalin tadi dohiron hale dohir kama amaroka kaya oleh perintah ing sira sapa Allahu taala wajahid lan merangana sapa sira nafsaka ing nafsu sira yang kerasa ria tadi merangi jangan sampai ria jangan sampai ria wasain lan jaluka pitulung sapa sira jaluka pitulung billahi kelawan Allah taala terus jihade terus hajine terus talabul ilmine terus salat jamae manakala ada muncul-muncul ria perangi minta bantuan kepada Allah Ta'ala. Wa mamana pontai barang amal layakunukang ana. Layakunukang ora ana opoma. Ora ana iku minal amali saking amal. Biadil mata batiklan iki. Mathabah panggonan sementara amal itu bukan termasuk amal biadil mathabah orang seperti haji jihad talabil ilmi kasyami kaya puasa wal qiyamilan qiyamul lail ngadek sholat bengi wa sodakotilan sodakoh wa tilawatilan tilawah. Nah kalau amalnya itu macam ini puasa qiyamul lail sodakoh tilawah iku fa'alaika fi mithyadil amal bil mubalaw fi kitmaniha
iku faleka bimisli hadil amal, maka natapana siro, maka natapana siro bimisli hadil amali ing dalam sepadane iki piro peramal bil mubalaghati klan bangetaken fikit maniha ing dalam ngumpetaken misli hadil amal ini. Faina fila maka satu ne melakoni misli hadil amal bisiring dalam samar iku afdolului utama mutlakon hale mutlak illa liman aing kade wong amina kang aman sopoman arya ing pamer wa malalan angen-angen sopoman angen-angen al iktida ing den nuti al iktida ing den nuti wa kana lan ana sopoman iku min ahli saking ahline iktida. Dan memang dia itu adalah orang yang biasa diikuti orang. Faslun. Wahdaran wadiya sopo siro ahujba ing ujub. Wainau maka satunya ujba ujub iku minal muh biltoti. Setengah saking piro-piro perkara kang rusak amal. Merusak amal. Kala dewu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-ujbu te ujub. Iku ya aku lumangan apa ujub. Ngerasa paling banyak, paling hebat. Iku ya aku lu apa ujub al-hasanating pira-pira kebagusan. Kama takulu kaya oleh mangan apa naru geni. Al-hatoba ing kayu bakar. Wa qala andawu sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salatun utai perkara telu iku muhlikatun ngerusak. Satu suhun medit mutaun kang den turut kang ditaati. Kang ditaati, medit kang dituruti. Wahawan lan hawa nafsu. Suhun mutawahawan mutabaun kang den nuti. Selalu mengikuti kesenangan nafsu. Wa ijabul marilan gumune awak-awakan gumun binasi iklan awak deke mari ngerasa paling banyak ibadai wa ujbu te ujub iku ibaratun tetembungan annadhuril insani saking ningaline manusa ila nafsihi marang awak deke insan ditinggali biayani tanzimi kelawan mata ngagungakan banyak puasane banyak ibadai wailamalan marang-barang yasdurukan metu opoma minha saking nafsihi biayani istihsan iklan mata milang-milang bagus. Wa anhulan saking ujub. Al-ujubu tadi nasa'atukul. Wapal idlalu
arti kau tu percaya bila amal iklan amal. Percaya amalnya banyak sekali. Watadumulan merasa agung ala nasi ing atase nas. Warido lan rido rela ani nafsi saking nafsu. Wawau te ujub iku kama kola kaya bareng kola kang dawuh sapa Ibnu Athaillah rahimahullah. Aslu kulli maksiatin wa ghaflatin wa sahwatin arido ani nafsi. Aslu kulli maksiatin uta asale saban-saban maksiat wa ghaflatin lan lali wa sahwatin lan sawah iku arido rido ani nafsi saking nafsu. Intaha wisutu kopo makola Ibnu Athaillah. Makola Ibnu Athaillah. Wa man utai sapane wuku rodia rido sopoman anafsi saking awak dekeman rela terhadap nafsu ni amia maka wuta sopoman an uyu biha saking piro-piro caca di nafsu wuta an uyu biha saking piro-piro caca di nafsu wa mata lan ing dalam kapan yuflihu bagja sopoman wong ya jahlu kang bodoh sopoman uyuban nafsi ing piro-piro caca di nafsu niman gak bakal bagja wainur ridho angkuli aibin kalilatun walakinna aina suhti tubdil masawiya wainur ridho utawi mata ridho angkuli aibin saking sekaben aib iku kalilatun ketul tumpul medu ketul mata ridho ketul ora bisa melihat saban-saban aib kalilatun ketul tumpul berarti ora mampu untuk mengetahui saban-saban aib karena ridho. Walakin na aina suhti tetapi ne mata bendu ikutub di ngelahirakan opo aina suhti lain halnya mata bendu ngelahirakan almasawiya ing pira-pira kealanan semua kejelekan akan nampak semua karena dasarnya adalah bendu. Kalau dasarnya ridho tidak kelihatan aib. Faslun fitahdir min hubbid dunya. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Hubbud dunya utai demen dunya iku rasu kulli khotiatin pokoke saban-saban keluputan. Faidakana maka yang dalam nalikana ana apa hubuha demen dunya iku rasa kulli khotiatin pokoke saban-saban keluputan wa asla kulli baliyatin lan pokoke saban-saban bilai wa asasa kulli roziatin lan tegese pondasine saban-saban bilai
boleh biar jangan sama kuli baliatin cobaan boleh tapi ya udahlah sama wasa sakuli rozatin lan pondasine saban-saban bilai wa madina kuli witnatin lan panggonane saban-saban bilai saban-saban fitnah panggonane saban-saban fitnah wa mamba kuli mihnatin lan sumberane saban-saban cobaan wa utaya hubuha iku amrun perkara kode amma kang teman-teman sumrambah fiada zaman indam iki zaman opo dororuhu bahayane amrun watarolan mabur apa saroro peletikane peletikane amrun wadumalan agung apa hotoru ngawatirakane amrun wat bakolan nungkep alai ngatasi amrun nungkep sopo al khosu wong khusus walamulan wong awam kabe tumplek blek hubud dunya watadwaro lan ngelahir-ngelahirakan sopan nasu ngelahir-ngelahirakan sopan nasu manusia bihi kelan amrun amrun tuh hubud dunya bilah tisamin kelan ora wirang ora isin kelan ora wirang ora isin karena ukaya satu na amrun ikula aro ora ana cacat iku maujud fihi ing dalam amrun wala malamalan ora ana pemanglah iku maujud wakota makanalan teman-teman dadi tetep opo amrun mingkulubihim saking atine nas kulatamakun iklan sekabane dadi tetep fa asmaro makam buahaken opo amrun lahum aelinas buahaken alhirso ing demen bang albaligo kang banget ala imaratid dunya ingata sing rame akan dunya ngerame akan dunya wajam il khutamilan ngumpul akan banda fagodaw maka budalan esuk sapanas budalan esuk saponas warohulan budalan sore saponas
Budalan sore soponas bisa baka tihim kelawan piro-piro jaringin nas. Bisa baka tihim kelawan piro-piro jaringin nas. Listia disahawati karena remburu piro-piro sahawat. Kan Allah kaya kaya satunya Allah ku kod farodo teman majibakan sapa Allah alaihim ingatasenas imarotad dunya ing rame akan dunya kama farodo kaya oleh majibakan sapa Allah as sholata ing sholat. Yang saya cari itu jawab faidah karena hubuaro sakuli hati atin tuh belum nongol nongol. Walidalika ya yang pantas dari jawab tuh darosatil ma'alimuddini. Oh ada wali dalika ya. Karena araika anahu buarok sakuli hotiatin wa asla kuli baliatin wa asasa kuli roziatin wa ma'dina kuli fitnatin wa mamba'a kuli mihnatin wa huwa amrun qad amma ila akhiri. Ini yang pantas dari jawab itu adalah wali dalika ilahiri. Mau ada wali dalika itu kan. Ini jawab itu karena hubuha. Darosat ilang. Apa ma'alimud dini piro-piro tetengar agama. Darosat ilang apa ma'alimud dini piro-piro tetengar agama watu misat landen busak apa anwarul yakin piro-piro cahaya yakin wahorisat wahorisat lan bisu apa al-sinatul mudakirin piro-piro lisani piro-piro wong kang ngelingaken wa kharisat lan bisu apa al-sinatul mudakirin piro-piro lisani piro-piro wong kang ngelingaken wa afat lan rusak apa subulul huda piro-piro dalan pituduh. Dalan pituduh. Waktu himat. Landi terjang. Waktu himat landen terjang, apa subulur roda piro-piro dalan asor. Wahadihi. Utaiki darosat ma'alimuddin. Watu misat anwarul yakin. Wa kharisat al-sinatul mudhakirin ila akhirihi wallahi demi Allah ya yuhadhihi iku al-fitnatu fitnah al-amya'u kang wuta as-somma'u kang budeg
Al-mudlahimatu kang peteng. Al-mudlahimatu kang peteng. As-sawda'u kang ireng. Alati la yujabu kang ora den ijabai. Kang ora den ijabai fiha ing dalam fitnatul amya as-samma al-mudlahimah as-sawda. Sapa sing ora den ijabai man wong da'a kang donga sapa man. Wala yusma'ulan ora dirungu fiha ing dalam fitnah al-amya ora dirungu sapa man wong nada kang undang-undang sapa man. Hakko tetep boleh ini dari jawab faida kana di atas faida kana hubbuha ra'sa kulli khati'atin wasla kulli baliyatin wa asasa kulli raziyatin ilahiri hakko maka tetep apa ma barang ahbaro kang ngabaraken bihi kelan ma sapa sayyidul anbiya'i sayyidi para nabi sallallahu alaihi wasallam idh yaqulu ing dalam nalikane dawuh sapa sayyidul anbiya likulli ummatin fitnatun. Likuli umat ini kutab kada saban-saban umat fitnatun utai fitnah. Wa fitnatu umati utai fitnah umat ingsun iku almalu banda. Walikuli umatin iku tetap kada saban-saban umat ijlun utai pedet. Yang disembah-sembah itu pedet. Wa ijlu umati utai pedete umat ingsun iku ad-dinaru dinar wa dirhamu lan dirham. Manahu te maknane likuli umatin fitnatun ila akhirih hadis ini. Wallahu alam iku anna likuli umatin satuneku tetap kadue saban-saban umat se'an apa sewiji-wiji yastagilu nakang ketungkul sapa kulu umatin nakuni bihi kelawan se'an an ibadatilah andoh saking nyembah Allah Ta'ala kula istighali kelan sekabiani ketungkul kamastagolat kaya oleh ketungkul. Oleh ketungkul sapa Banu Israel, Banu Israel. Bi ibadatil izli kelawan nyembah pedet. Kelawan nyembah pedet an ibadatilah andoh saking ibadah Allah Ta'ala. Wabantu tidak ada wabantu famina husni maka iku setengah saking bagus annah tima utayan tamung kasih sapa kita hadihin nubdata iki cuilan cuplikan cuilan cuplikan sekelumit
bisain mung kasih kelan suwiji-wiji mima saking bareng waroda kang tumeka opoma fi dhammid dunya ing dalam nacad dunya wa dhammi musirialan nacad wong kang milih lan nacad wong kang milih dunya wayang bagi lan seogia apa anu sadira yen tangawiti sapa kita dalika yang mengkonkon anah tima mau anah tima mau ngawiti sapa kita dalika yang mengkon anah tima hadi nubda biko idatin kelan ko idah yu awalu kang digawe gondelan apa alaiha ing atase ko idah digawe gondelan apa alaiha ing atase ko idah wa yurjaulan digawe rujukan apa ilaiha marang ko idah Warjaulan digawe rujukan opo ilaha marang ko indah. Fanakulu maka ngucap sopo kita. Wabillahi taufik. Iku kelan Allah Ta'ala at taufik utai taufik. Ad-dunya ala salasi tobakotin. Utawi dunya. Iku ala salasi tobakotin. Ing atase telu tingkatan wa dunyan siji dunya fiha kang iku tetap ing dalam dunya asabu te ganjaran wa ukhra dunya kang weneh fiha kang iku tetap ing dalam ukhra al hisabu uta hisab wasali satun lan kang kaping telu dunia yang ketiga fiha al adabu fiha iku tetap indah salisa al adabu utawi adab famalati anapun teh dunia fiha kang iku tetap indah alati asabu teh ganjaran ya fahiya mangka iku utawi latifiha sawab iku alati dunya tasilu kang tumeka sapa sira kang tumeka sapa sira biwasitotia kelan perantaraan perantara alati biwasitotia kelan perantaraan lati tumeka ila khairi marang bagus watan julan selamat sapa sira biwasitotia kelan perantaraane alati kelawan pelantaraane alati selamat angko isari saking bedel sari wahia utawi latifiha sawab iku matiyatul mukmini tunggangane wong mukmin wa mazra'atul akhirati lan sawai akhirat sawai akhirat ladang akhirat wa yaute alati iku al-kafafu kecukupan minal halali saking halal wa amalati anapun utai dunya fiha kang iku tetap ing dalam alati al-hisabu utai hisab iku fahiyah
utawi allati fiha al-hisab iku allati dunya la tastagilu kang ora ketungkul sapa sira ora ketungkul sira bisa babi akalan sebabe allati ora ketungkul an adai makmurin saking nekani perkara kang diperintah. Tetap nekani perkara kang diperintah. Wala tartaki bulan ora nerjang sopo siro. Fitolabia inda muri alati. Ora nerjang amron ing perkara mahdhurun kang diharamaken. Perintah dilaksanakan yang haram dijauhi. Wa hadhihi dunya wa ta'iki dunya iku fiha al-hisabut tawil fiha iku tetap indam hadhihi dunya al-hisabu utai hisab at-tawilu kang dawa hisab tawil manakala uangnya mau ora nerjang perkara haram dan tetap melaksanakan perintah ya fi hal hisabu tawil warba buau te piro piro wong kang andueni hadhihi dunya hadhihi dunya hum yo arba buha iku al agnia u piro piro wong sugih alladzina yasbikuhum kang dingini hum ing al agnia sapa al fuqara u pira-pira wong fakir dingini ila jannati marang sorga binisfi yaumin kelawan kacek separo dina wawaw tainiswu yaumin iku hamsu mi'ati amin 500 tahun wa malati anapun utai dunya fiha kang iku tetap nam alati al-adzabu utai siksa fahiya maka iku utawi lati fiha al-adzab iku alati dunya tak tau kang nugel apa lati nugel an ada ilmak murad disaknakan ilmak murad dunya sing dadakan perintah-perintah Allah ditinggalkan watu kiulan nibaakan apa alati firtika bil mahdurat indam nerjang piro-piro perkara kang diharamakan dan menjerumuskan ke dalam melaksanakan yang haram. Wa yautelati fihal adab iku zadu sohibiha sangune wong kang andweni lati ilan nari marang neraka. Wa madrojatuhu lan wa madrojatuhu lan dalan jembare sohibiha dalan jembare sohibiha ila daril bawari marang desa kerusakan wa ilaihi lan marang latifihal adab iku marang al-latifihal adab al-isyaratu utai isyaru bima ruya kang diceritakan apa mak inna allaha iku ya'muru perintah sapa Allah bidunya kelan dunya ilan nari fatakulu maka ngucap sapa dunya ya rabbi
Asyai pantan ingsun. Mana kelompok saya wat bailan pengikut ingsun? Mana pengikut saya? Fayakulu maka dawuh sapa Allah Subhanahu wa taala. Alhiku nyusulna sapa sira kabeh, gabungkan. Nyusulna sapa sira kabeh. Nyusulna biya kelawan dunya. Asya aha ing piro-piro pantane dunya. Ing piro-piro pantane dunya. Wat bahalan piro-piro pengikute dunya. Wat bahalan piro-piro pengikute dunya. Fayul haku nama kaden susulakan sopo asya uha wa atba uha. Digabungakan disusulakan sopo asya uha atba uha. Biha kelawan dunia.